ilmu pesugihan Aji Sri Sedono. Nah, kuwi termasuk ya ilmu warisan wong-wong kuno Jawa, Lur. Dadine ilmu pesugihan Sri Sedono kuwi ilmu nggih narik amprih ade cukup sandang pangane. Mula Lur wong biyen-biyen ki kerjane gur alah kadarnya tani sak tetahe, tapi do cukup mergo apa? Do duwe ilmu pesugihan Sri Sedono. Mane wong sing duwe ilmu pesugihan Sri Sedono kuwi Lur, rata-rata apa sawahe amba-amba. Soale apa ngandalne pertanian. Sri Sedono. Dine kuwi malih tanah iki amba-amba subur-subur, sandang pangane do cukup. Mula Lur, Aji Sri Sedono kuwi termasuk ilmu sing luhur, termasuk warisan budaya Jawa. Mula sapa sing pengen keterangan ilmu pesugihan Aji Sri Sedono, sampeyan WA nang nomor 085 736 381 399.